ngono mau kekarepanmu apa sebab pikir. Saiki ngene. Bayangno. Kowe kepengen warunge Dekarjo sepi. Masalahnya awakmu kesel nak rame. Cuman pikirno. Ojo mikir awakmu dhewe. Lah nak sepi, warungnya ditutup. Kanca-kancamu kuwi terus nyambut gawe apa? Kowe iki golek rezeki kerja ngene Dekarjo. Tapi kok kowe malah ngakno sepi. Kowe padha wae kowe ngidoni sumur sing bakal mbok ombe saben dinane. Pikir tenanan, pikir maneh. Sak